tamu Garuda Putri satu kehormatan mengatur sawetawis babaring tata cara adat pangruwatan dening dalang pangruwatan Ki Seno Aji ingkang mijil saking Wonogiri. Kalajengipun tumapaking tata cara wonten ing Madyaning Suka nuniji tata cara adat Kopat Luar. Tata cara adat Kopat Luar dening Bapak Edi Joko Mulyono pun dening Ki Dalang Bayu Aji. Kalaweng sedya tata cara adat Kopat Luar katur dumateng Bapak Edi Joko Mulyanto pun dening Ki Dalang MPP Bayu Aji kasumanggaken. Katur dumateng saking tamu mugi putra temanten sekalian nuju Bagus Muhammad Alfian sarjana seni pun dening Kusumaning Ayu Roro Santi Gestanova anggenipun kebyur lelumban ing Madyaning Bebrayan Agung dados keluarga ingkang ayem tentrem bagya lan mulya yen satemah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah barokah. Kiyo kalajengaken tumapaking tata cara ingkang salajengipun nuniji serah panampi tokoh wayang long tinampi saking Bapak Wakil Bupati Sukoharjo Bapak Eko Sabto Purnomo sarjana ekonomi tumuli katur dalang Ki MPP Bayu Aji. Kalaweng sedya serah panampi tokoh wayang sepisan malih saking Bapak Wakil Bupati Sukoharjo tumuli katur Ki Dalang MPP Bayu Aji. Megah lakon wonten ing dalu puniki lakon ringgit wacucal sedalu natas dening Ki Dalang MPP Bayu Aji mendet lakon Onto Seno Rabi. Pangapunten menika nggih nembe dipun info. Nggih iki lakon ringgit yang dirahasiakan. Saking Bapak Wakil Bupati Sukoharjo Bapak Eko Sabto Purnomo sarjana ekonomi tumuli katur Ki Dalang MPP Bayu Aji. Kami atur bismillahirrahmanirrahim wiwitanipun tata cara ringgit wacucal sedalu nates kanthi lakon Onto Seno Rabi badhe katindakaken dening Ki Dalang MPP Bayu Aji.
Kantor Dumaten Bapak Ibu Sagung para tamu kagum Dewa Putri Jurung Tua Muji Wilujeng Dalu Wilujeng Lelegahan Wilujeng Hamirsani kados pundi krindanipun babaring lakon Onto Senorapi dening Ki Dalang MPP Bayu Haji. Semoga Bapak Ibu yang berbahagia, inilah dia penampilan Ki Dalang MPP Bayu Haji dalam lakon cerita Onto Senorapi. Selamat malam, selamat menyaksikan.
ingkang sasongko kumangan manganggo ruming puri manggil tanpa sinartan pangesti kasuryan Kalingga Candra ingkang werdika inggih manardi hayuning bawana kaliyan wedhar lumiting budaya kagungan kina kang sinebat ringgit purwa layar binapar ganang nawang nira dolan awang-awang ditepuk kaisi minangka bumi uruping blincong pasemon soroting Surya Candra kelawan Kartika wayang ditayang moho kawasa kayon kadulu minangka lambanging taru anasir sasmita tuwin gumantine mangsa wondene sang widu pamayang kang awenang murba gedha keparat keteking jantung gending lawan tembang dadi lambanging swasana bungah kelawan susah nandhing kalyanan inggih binukaning carita perangan Parwa ingkang kapiji saking Serat Mahabharata tuwuh menika gumenaring Praja Ngastina Gajah Liman Benawi inggih sebating Kuru Janggala mila harasta nagari Ngastina duking muni binuka ingkang yasa negari Narendra jujuluk Prabu Hasrimurti ya Prabu Nahusa Gajah Liman Benawi labet ing muni tilas kedatoning gajah Kuru Janggala dadi kepengin kedatoning darah Kuru negari Ngastina dumadi saking Nusa Banjaran yen Cinandra persasan Prati Sararemi Sinala sungapaning toya Benawi harga kang hangakasa kinepung lama dridinaris sarungang tuwing karang hitri mila negari Ngastina pantes sinebat Wara Sundari kang werdine bumi pinilih Wanantara teking Jawa Trihanggung ringsa dadi pesaban pangupabuga para kadang among tani tekan Tagori tansah pun hangolas iki ora lokal lemah tekan ing kaesi lumbung silayur tansah cinandhi dadi ora culung sak negari cekamping nganggo ora ing mburi para pisaya mina samya sawigra gendong jala sigra numpak kanang baita mider samudra man yayah mas kintar lambang punang Palwa anggih ingkang asta songsong agung nagaring Sina wenang dena cakra jejuluk Prabu Duryudana karo Narendra sumbaga wenang ngrasuk mangkutha keprajuritan Suyudana sinuyudan kawula labet agung keparingi sang nata panyayah lampahing toya narmada Jaka Pitana dadi pepengit
nalika tasih Jejaka wis wingi suda jumeneng nata ya jejuluk Prabu Jaya Pitana karana rasa ing pamuja ya Prabu Kuru Pati Mustikaning darah Kuru Gendari Sutat Majajang Dewi Gendari Dresta Siniyogani Narpati Drestarata Gandharya Turasing Ratu Gandhara Tripanangsah laire Sanata Yoni Dampe 3 Kula Indrawin Sang Prabu Duryudana ngratomi kadang 100 Prabu Duryudana Narendra Sumbaga Wirotama dasar Pambetang Hita Dharma Hita Saka Hita Sarahita masih linambaran Soma Beda Dana Dendra Wata kaya mangkono Nujuari Respati Sangkatong Miyos Nirungganing Pandapi Agung Lenggang gambar kencana sesemek permadani pinulas kang Sekar Tanjung sinebaran durang sari dina Ndawida bisa jebak kasuri satemah kongas gandane Sangkatong tumeping paningan yen Cinandra kadosanes Prabu Duryudana prasakat Bathara Bayuni Jawantah kahayang para Hapsani bekamber hambelang barakan samya semiwa wonten ing Jawi tinindyan Raden Dursasana pawakan ageng inggil sumeh ning jirih ingkang wis ketinggal nyawangi nyawang nangen upadi sendenan nggih ngarsa hangremaken netra parandene mulang Risang Swatama ngarsa nggigah dhateng Raden Dursasana tetitik sami nyawisaken unjuan kang arupi waragan tuwak badhek ciyu lan sak panunggalane sinau pangling waranggana kang ligiti nimbalan uyon-uyon ing Batira Ngayun ketingal rontek lan Dwansa kang hangin danu Cinandra pindha jalada katempuh maruta sinala swandaning kang cinancang Mandira Kuru swasana rep sing demer manentang ana swara kang nyabawa hamung kapiyarsa dawing pusara kahiri busali kang lagi mangerti pating sareng lan pating sareng nimbal gandul sumantri Mandira sinana kemarang ing Arsanata pendeta ing Sokalima niki begalan Durna tanganipun pepatih wasisaning praja wingi saking Plasa Jenar kekasih Raden Patih Harya Sengguni minangka pamungkasing pasiban kadang wonten ing tirta tinalang kekasih Raden Kartomamo sawise lenggahing Prabu Duryudana dereng kapiyarsa ing dadi pangandikane teka mangkono sadaning sanata mecah marang seminingan swasana Manggen
Hari kang Moroping langit Patian sarwa Sekara sinuci Umyan banwat yang berhalangan Langrisan nopo Beryukono Sri Tinon Ding Pasewakan Busana Maneka warna Sebab positeng Miwa
Yang maning mawa retno Padanyo sumira kenyaring tejo liweran Berkilat sisiring kabeh mimpuh gontong remingin Katiuping maruta mondo saparan mangandar kongas Sedem jroning pasewakan wadya gung tanpa sabawa kapraban dening sang arapa kang mahambek Maratotomo sasat manengen jawata mangun-mangun kahonengan susumu ing medyawi pangepoting duka cipta Kasatya sing narendra Muncul saking tuwita budi mandana yo kawula dereng rawuh paduka Bapa Durna kula ngaturaken masegahan permanggi mugi katur wonten sahandap jengandika Bapa Penembaning Sukalima. Nak niki anak Prabu. Kakang Kendha kaliya murda sih ponakan mantu anak Prabu Duryudana. Wangsa pangastawa kula. Mugi kunjuk wonten sahandap pembantu manduka ingkang sinuwun kawula nuwun. Nggih. Bapa kacandung tangan kalih kapundi wonten mestaka mugi dados jimat pariping Bapa Durna Paman Haryo Singguni kula wonten pangandikan dawuh sinuwun marma pakenira Paman Suntimbali aja dadi guguping adinira Paman Singguni sinuwun dupi kula nampi timbalan paduka bebasan kados suket kalonjana ingkang katempuh Marutagung dadi pejot kumitir carut warep kaliyan maras nanging dupi kula sowan ngadiantara Ngarsanata rumaos asrep pindha siniran toya wayu swindu lambat menapa awit kula ngurmasi andhap panggenan kula turut sampun dangu anggen kula switeng ngarepati pramila pejah tuwin gesang kula namung kula samakaken wonten ngarsa paduka sinuwun ing Sina Paman Haryo aja kaduk ati kejuron penapa ana binicara sagalak-galaking macan ora bakal mungsa marang gogore dhewe luwih-luwih tumrap marang
nglampahaken ira paman isih akeh palimarnaning kraton awit ya mungkaken ira paman kang kuwawa ngejun gubernur kang sarta hambabati saking rerungkut. Waduh sinuwun bingah raos sing manah dene kula kinacek sasamaning ngadasih ingkang menika daya-daya pun matih semadung jauh menapa ingkang dados wigatosing aman dinten menika anak Prabu Paman Senguni dikepara ngayun lungguhmu manira nedya babari gatining pasiwakan dina iki paman kanjeng kang Busmitorung kasiring samira omri Lesmana Mandra Kumara ingkang kepengin nyuwun para krama. Waduh sinuwun bingah raos sing manah kula dene wayah kula pun Lesmana Mandra Kumara kepengin badhe ngambut silaning ngakrami. Awit kula nekseni piyambak pinten-pinten manudya ing dipun caketi menika nalika semanten kathah ingkang sami gagal. Mangkono inggih menika sampun ndadosaken kuwatiring manah kula engko aja-aja bareng kepedotan tresna bola-bali iki terus emoh rabi ngaten lho. Jaja kek seneng lanang lah kula niku watos kula menika lan dilalahipun ngene nyatanipun Lesmana samenika sampun gadhahi kerentek badhe palakrama. Nggih, inggih. Syukur. Kula nekseni piyambak dasaripun Lesmana menika tiyangipun nggih entengan ning awonipun ya jembean menika. Namung riyin lajeng nyun pangapunten panudya pundi ingkang kinersakaken putu kula Lesmana kala anak Prabu kanthi kapane putu Lesmana ora liya mung kejaba atmajane Yai Janaka ingkang padutan kelawan Dewi Manuwara sesilih Dewi Manuwati paman. Sinuwun kula kinten menika mboten rekaos awit ingkang kinersakaken putu kula Lesmana tasih kulit daging piyambak. Ingkang putri kala purun kaliyan boten nggih gumantung Lesmana menika purun ngewahi tumindakipun menapa mboten. Mangkono nggih malah dina iki Yayi Ratu Danawati wis nyarirani pribadi tindak marang Madukara saperlu maringake layang panglamar marang Dimas Janaka paman Harya. Lajeng kados pundi menggah atur wangsulanipun Raden Janaka. Yayi Janaka suka penggali bareng nampa penglamari wayah Lesmana. Dene dina iki tempuking gawe kanggo dawuhing manten Yayi Janaka mborongake marang panjenengan ingsun. Bilih mekaten ingkang dados aturipun Kang Yayi Janaka kedangen dadak ngentosi menapa ugi paduka sinuwun enggal ndapuk dinten dawuhing temanten.
kepara bab dinten kita sumangga kapasrahaken kemawon dhateng Kakang Ngrubaya Soka 5 awit Kakang Durna menika sampun pono dhateng saliring petangan tiyang mantu tuwin tiyang ngedegaken griya paman suwiya mangke to Bapak Durna nuwun wonten pangendika dawuh sinuwun paduka Bapak sampun mireng piyambak menika wayah Lesmana kepengin pala-krama mila Bapak bab pandhapu ing dinten ingkang sae kula sumanggaaken wonten kersa paduka Bapak Durna. Oh, nggih. Prabu Duryudana. Sejatosipun Lesmana menika sampun wangsul sesambat kaliyan kula namung kepengin rabi. Nabaripun sane rabi arep nyanyi dhewe, arep ngemse dhewe. Ngaten menika. Makaten nggih, arep diwayangi dhewe. Perane wong liya semalang nek kon bayar yae. Apa-apa arep diayahi dhewe. Wong kancane ya pirang-pirang kaya menika. Wah, Lesmana sampun wong langsung nangis kaliyan kula. Kula sing ditangis ngantek jeli. Nggih. Kula Mas Bingah sarenipun Bapak midhanget bilih putu kula Lesmana sampun anggadhahi greget malih kepengin nambut sila ning acara nggih nggih. Kula namung sumerep palestri ingkang dipun tersangka Lesmana kula sampun sumerep. Menawi boten klintung manguwati kala wau lairipun wonten dinten Rebo Pon kita Rebo menika 7 pon menika darah petangan 7 sami 7nipun ajengipun gunggung kecepung sekawan welas. Dene putu kula Lesmana lair ing dinten Senin Kliwon Senin menika neptu sekawan Kliwon menika 8 menawi dipun gunggung wonten kali 12 nggih ta kali 12 neptu sekawan 12 dipun tambah kali 12 lajeng dipun para gangsal menika turah setunggal dalah petangan seri menika sae sanget. Kuwi hitungan apa? Neptu laire manten lanang karo manten wadon digabung di para 5. Yen turah siji kuwi tiba hitungan seri. Oh ngono. Sri Dana lara pati lungguh sing eleki yen tiba lara karo tiba mati. Ngono kan. Ya. Menawi ngaten pancen sampun ginaris bilih Lesmana menika dados judulipun Manuwati. Oh nggih. Menika jodoh sejati menika. Nah, petangan kula dawuh rejeki ugi dawuh Sri menika badhe agung rejekinipun. Yen hitungan rejeki iki apa to, Kang? Hitungan rejeki ya kuwi gento gembili Sri karo punggel. Gento menika boten gadah anak amargi getihipun panas. Gembili menika sugih anak, dene Sri menika sugih rejeki. Namung menawi dawuh petangan punggel menika tegesipun bau laweyan. Salah setunggal wonten ing pejah. Malah benjang menawi pasang taruk kula suwun kawiwitan saking janur rumiyin nggih Nger mekaten Bapak iya amargi menika pas kaliyan petangan kula dasaripun Lesmana kaliyan Manuwati menika sampun nyekapi syaratipun tiyang jejodohan sik aku tak pikir syarate wong jejodohan iki apa syarate wong jejodohan ya ta wong kuwi nek arep jejodohan kudu ana mantene kuwi syarate ya manten lanang ya manten wadon. Ora ana manten kok siji. Syarat sing kaping pindho kudu padha tresnane lan loro-lorone kudu menungsa kabeh. Dadi upama sing siji jaran ora entuk ya. Cik rasane bukan kowe aja dadane nggon ora-ora. Kowe takon tak maksud iki wis alhamdulillah apa dene takon rambimu malah nyamangi tak tapuk dhewe ora. Aku ki mung tekon. Nek kudu menungsane kabeh nek siji jaran. Ora usah tak jlentreh-jlentrehke. Aku ora budhek. Syarat sing kaping 3 ya padha warase. Ana wali ana seksi manten lanang kudu mbayar mas kawin. Oh ngono. Heeh. Lesmana ki ya wis adoh dhewe. Basa golek mas kawin ragat arep diragati Lesmana dhewe sonek mantenan. Oh ngono. Heeh. Mula Lesmana wis nyelengi wis 4 tahun kepungkur nyelengi. Syukur. Heeh. Wis pira-pira saka sing Duryudana ora dibuka saka amplop disimpen nang ngadahe. Wis kuwi bakune mau kanggo ngetokke perwira si Lesmana Mandra Kumara. Aduh bagus yen mancen ngono. Yen perkara mas kawin tak kira Manuwati njaluk apa ora bakal kalih pian. Apa njaluk busana sak pengadet, apa njaluk mas kawin omah loji mesti tak wujudke Kakang. Ya mung saiki luwih wigati ndapuk dina kanggo dhawuhing nganten. Inggih prayogipun Paduka Bapak Durna paring dawuh. Minjang menapa dhawuhing temanten. Menawi dalane kula dinten menika kemawon. Kok sing bapak terus dadak iki ta.
apa-apa iki dipento aja didadak kabeh. Iya disabat iki dina ngepasi mulyane Sabtarawan. Ora ngono kok mulyane Sabtarawan iki apa wae. Sabtarawan kuwi sedulur pitu. Ya ta? Dene apese yang ngepasi dina pupute si jaban bayi. Dene Sabtarawan mau siji diarani Celeng Demalung. Kuwi kedadian saka kawah. Kaping pindho asu anjak kuwi kedadian saka ari-ari. Kaping telu kala serenggi kuwi kedadian saka getih. Kaping papat diarani kutil lapas kuwi kedadian saka bungkus. Kaping 5 diarani kala randing kedadian saka welet lan kunir sing didumethok ari-arine si jaban bayi. Kaping 6 kala welangkas kuwi kedadian banyuwat kang rupane bening. Kaping 7 tali wangke kuwi kedadian saka usus puser. Bawa Durna menawa dawuh bape tangan kula sampun sarujud. Namung ing baten dawuh lemanten ukara langkung rancak langkung prayogi. Oh nggih, dinten menika putu kula Lesmana saged kabibaraken sowan dhateng Madukara. Dene pengarihipun cekap rencang-rencangipun piyambake mawon. Kurawa menika. Maka nggih Kurawa sampun dukung 100% kalih Lesmana. Maka nggih ingkang dados pengarihipun Kurawa niku mawon. Pun sing ngerti keluarane Lesmana nggih Kurawa niku. Nggih. Iya, aku tak perintah karo anak-anakku sata Kurawa. Wis kuwi sing kulino dijak sampean kulino dijak ngalor ngidul ya mung Kurawa kuwi. Apa meneh Kartomarma Suryayuda kuwi ya ta? Kulino ngerti apa sing dadi lambe atine si Lesmana. Sing iso ngladeni ya mung kuwi. Iya. Apa meneh Citraksi kuwi wah kuwi jan ketok plek tenan nek Lesmana. Wis dadi murid Lesmana saiki Citraksi kuwi. Nggih. Dadi nek Lesmana ora sowan Sinuwun Daridana sing nyuli ya Citraksi kuwi. Oh iya. Mula Citraksi wis ngerti. Sampai sebutin Lesmana ki apa wae Citraksi wis mudeng. Oh iya, yen pancen mengkono nggo Citraksi aja nganti keri. Aja nganti keri. Kuwi kudu ana. Bocah kuwi kudu ana. Iya Kakang tenan. Ih, menawi kula mekaten monggo Bapak Guru kepareng paduka ngiring dhateng anak kula Lesmana Madra Kumara. Paman Hayo. Kula wonten dawuh sinuwun mara sira mlebu apa niki dantun lan uga Lesmana Bandanana sing sak pantese. Oh inggih. Lajeng mawi busana cara menapa? Nganggo sandaran cara MC kan lho ya. Tadi bus ngape iki mung ketok udel kae terus karo cendak. Ora saselopan ya ta? Ya iku beneng bedane ya. Lah piye? Terus gulu nganggo selendang, nganggo slayer aja ngantek eri slayer iki. Iya. Wis go tak dandanane. Sabuke macan, ya sabuke macan. Nganggo jubah macan kae. Dadi ketok nek sangar. Oh iya. Mangke kula wis saking dawuh, kula nyuwun pamit kepareng kula badhe busanani dhateng wayah kula Lesmana Mandra Kumara tumunten kabidalaken wonten Madukara. Ya paman mongso bodho. Yai karo marmo kula wonten dawuh bubarno kabeh kan padha gantung sibuk para Kurawa dadi pengarih marang lakuning Lesmana Mandra Kumara. Kok ngono iki isangke kepareng nyun pamit madal saking pasien Madura Sinuwun duga dina ngati-ati aja kok singeri lan tak jaruk kudu tansah ngreksa marang kuncaraning Praja Ngastina. Oh